Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban ridallahi ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ya Rabb, kula sedaya nyuwun dumateng panjenengan petunjuk ingkang leres ya Allah. Inggih menika petunjuk supados kula sedaya saged istiqomah wonten margi ketakwaan dumateng panjenengan. Ya Allah, ya muqallibal qulub, Gusti ingkang kagungan sedaya kamulyaning jagat, panjenengan paringi kula lan sedaya peserta ruwatan menika kesehatan jasmani saha kesehatan rohani. Ugi panjenengan paringi kula lan sedaya jamaah menika sugihipun manah lan iman dumateng panjenengan ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, ya muqallibal qulub, sampun panjenengan timpaken musibah dumateng kula panjenengan sedaya ya Allah. Ugi sampun panjenengan dadosaken sedaya gebyaraning donya menika tujuan gesang kula ya Allah. Sampun panjenengan paringaken dumateng kula sedaya pemimpin ingkang balela dumateng perintah panjenengan. Pemimpin ingkang boten kagungan raos ajrih dumateng panjenengan ya Allah, lan pemimpin ingkang boten kagungan welas asih dumateng sakabehing umat ya Allah. Ya Allah, ya Malikul Qudus, panjenengan paringi kula sedaya panjang umur, panjenengan paringi sehat lahir lan batin, panjenengan paringi cahya wonten manah kula, lan panjenengan tetepake iman kula ya Allah. Panjenengan dadosake sae sedaya amalan kula, ugi panjenengan jembaraken rezeki kula sedaya. Ya Allah, ya Rabb, panjenengan celakaken kula sedaya wonten tindak kabecikan, lan panjenengan tebihake kula sedaya saking tindak kejahatan. Allahumma ya Allah, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, panjenengan ngapunten sedaya dosa lan kesalahan kula, sedaya dosa lan kesalahan tiyang sepuh kula ya Allah. Panjenengan paring welas asih dumateng kekalihipun kados kekalih tasih gesang lan ngrawat kula ing wekdal alit. Ugi panjenengan paringi ampunan dosa lan sedaya kesalahan dumateng tiang-tiang Islam lan sedaya peserta ruwatan menika ya Allah. Ya Allah, panjenengan ijabahi sedaya hajat kula, panjenengan sujani manah kula saking sedaya bentuk tindak kejahatan, lan panjenengan unggahake derajat gesang lan mati kula sarta sedaya ingkang nderek ruwatan menika ya Allah ya Rabb. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin Bapak Ibu sekalian, demikianlah untuk doa mengawali ruwatan masal. Semoga perjalanan ruwatan masal hari ini awal sampai akhir nanti senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, selalu lancar, tidak ada gangguan apapun. Untuk itu saya ingatkan kembali lagi untuk yang tentunya nanti ini semua peserta ruwatan masal yang sekira nanti jam 11 siang, saya minta jangan meninggalkan ya lokasi lenggahipun jenengan, tempat dudukipun. Okay? Niki morini pun dipun lenggahi, monggo acara enggal badhe kita miwiti. Nanti panjenenganipun Pak Dalang Hadi Sukoco akan membacakan Sukerto, semua Sukerto yang diruwat hari ini.
didengarkan baik-baik nama orang tua dan nama anak yang diruat akan disebutkan satu persatu. Jadi mungkin agak lama karena nanti ini dibacakan langsung oleh beliau Bapak Dalang Hadi Sukoco diruat, diserahkan, kemudian nanti akan diruat. Total yang diruat hari ini kurang lebih atau ini jumlahnya adalah 294 Sukerto yang diruat 543 anak. Jadi ini agak memakan waktu lama, mangke dipun mirengke nuwun sewu menawi wonten kesalahan pembacaan nanti nuwun sewu ngapunten nggih. Dados jenengan mirengke saestu-estunipun naminipun jenengan dipun sebat kalih Ki Dalang Hadi Sukoco. Hadirin sagungipun para rawuh menggah candhaipun minangka penyerahan gunungan saking manajer radio Istana FM Bojonegoro panjenenganipun Bapak Aris Arianto kepada Ki Dalang Hadi Sukoco. Untuk beliaunya saya persilakan jenggar saking palenggan monggo tumuju wonten sasana. Hadirin sagunging para rawuh, para lenggah, para peserta ruwatan massal Radio Istana FM Bojonegoro tahun 2019 hamurwakani ruwatan massal Radio Istana FM Bojonegoro 2019 bersama Paguyuban Moyo Gatilaras ingkang dipun mangke kang ruwat panjenenganipun Ki Dalang Hadi Sukoco hamurwakani inggih menika penyerahan gunungan saking Radio Istana FM Bojonegoro Bapak Aris Arianto dhumateng Ki Dalang Hadi Sukoco. Tepuk tangan.
maca. Monggo Budian so Mas Ari masrahaken sedaya jalma sukerta kang karwat pinten menika dumateng kula. Pak Dalang, kula minangka wakil tiyang sepuhipun sedaya putra-putri ingkang nandhang jalma sukerta masrahaken dumateng Pak Dalang supados sedaya dipun ruwat dinten menika. Temah sedaya luar saking jalma sukerta sahingga pinaringan suci lahir batosipun, kuat slamet gesangipun, sehat jiwa raganipun, gangsar lancar rezekinipun, tentrem ayem gesangipun, tinebihaken saking Pancabaya rubeda sambikala. Kasembadan panuwunipun sedaya saha ciptanipun. Inggih. Ibu Dian Dwi Anggraini saha Bapak Aris Arianto pasrah panjenengan minangka sesulihipun tiyang sepuh ingkang samiya hangruat putra putrinipun Titi Kalenggan nika ingkang kapasrahaken dumateng kula tampi namung kewala kula namung jalma limrah tamtunipun purba wasesa kuasanipun Gusti Kang Akarya Jagat Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi jalma sukerta ingkang karwat Titi Kalenggan niki mangke saged luar saking jalma sukerta tansah sahingga tansah pinangan suci lahir batosipun, pinangan padhang manahipun, jembar manahipun, tentrem ayem gesangipun, so tansah pinangan bagas waras panjang yuswa kanthi jiwa sempurna raga ingkang sentosa, so tansah tinurbuka lawang kanugrahanipun, tinarbuka lawang rezekinipun, tinarbuka kanugrahan saha kabegjanipun dados solare ingkang tansah migunani tumrap nusa bangsa saha agaminipun Gusti Allah, so tansah migunani dumateng tiyang sepuhipun kekalih lumeber dumateng sesamining gesang. Nuwun sewu Budian so Bapak Aris dipun rantos sawetawis kula tak ngaturaken bekti sesaji langkung rumiyin mengke dipun wudari kupat luar sesarengan nggih. Paduka Pangeran Tunggal ingkang nguasani bawana ingkang nyangga sarta ngupakara bumi langit. Namung dumateng Paduka kula memuja sa ngaturaken bekti sesaji. Ong Purwaswah tat sawitur warenjam bargo Diwasya Demai Deyoyo nah prakodayat Dosang Yang Widi Paduka ingkang nyipta jagat saisinipun saha pangeran ingkang nguasaning triloka
ingkang cahya puduka sumorot ma suci wonten budi saha manah kula ingkang tansah kula puji kula pundi-pundi mugi maringana nugraha kula nancepaken cahya paduka ingkang sumorot ma suci wonten budi saha manah kula. Ingsun hamiwiti andalan, ingsun lungguh pusering bumi, telapakanku sangga buwana, gedhebaku sang naga raja, kelirku sang teja maya, pegawanganku retna bara, palunturku sang alemengan, balincongku sang buya teja, kothakku palening jagat, kepyakku tengaraning jagat, cepalaku palu panimbaling Sang Hyang Brahmadali. Sang Hyang gamelan kula kananta, Sang Hyang Wisnu kang dalang, Widodara kang gameli, Widodari kang nyindeni, kang noton padha katon, kang tinonton ora katon. Om Awignamastu Namasidham. Ingsun den kuasake dening Sang Hyang Widiwasa kinen madhet dalang kandha buwana, kandha tegesing carita, bawana tegesing jagat, hanyaritakake jagating purwakala, purwa tegesing wiwitan, kala hanyebut asmaning Sang Hyang Bathara Kala kang darebi pepancen jalma Sukerta, paringane Sang Hyang Manikmaya. Ingsun kidalang kandha buwana ya dalang sejati den kuasake Sang Hyang Widiwasa kinenang ruwat jalma Sukerta ingkang nami Andi Krityana, Erika Dwi Oktavia, Andri Triputra Ramadan, putranipun Bapak Didik Subiantoro almarhum saha Ibu Juli Astuti ingkang nandhang jalma Sukerta Sendang Kapit Pancuran. Ibrahim Vina Naufal, Al-Fatih Rehsian Alfa Asfa, putranipun Bapak Muhammad Muton Ibu Sururi, Bapak Muhammad Muton Sururi, Ibu Erika Dwi Oktavia ingkang nandhang jalma Sukerta uger lawang, Al-Fatih Rehyan Asfa Julung Sarap, Maulana Revi Firmansyah, Rizky Aditya Firmansyah, putranipun Bapak Saipul Ramadan, Ibu Siti Winarti ingkang nandhang jalma Sukerta uger lawang, Wahyu Bintang Putra Pradana, Yanananda Bulan Ragil Putri ingkang nandhang jalma Sukerta Kedana Kedini, Yanananda Bulan Ragil Putri Kalung Usus, Muhammad Karis saha Dwi Desi Rahayu, putranipun Bapak Roh Muhammad Basir saha Ibu Narti nandhang Sukerta Kedana Kedini, Rahma Binanta, putranipun Bapak Antiyut Ibu Jirah ingkang nandhang jalma Sukerta Untang Anting, Darsi Ida Susanti, putranipun Bapak Katiman, patutan Ibu Sati ingkang nandhang Sukerta Joko Telon, Ferdi Laksono Hening Salengga, putranipun Bapak Darmawan Ibu Suyati ingkang nandhang jalma Sukerta Kedana Kedini, Vivi Riana Sari, putranipun Bapak Tamyis Ibu Sumaryani ingkang nandhang jalma Sukerta Anting-anting, Deli Nur Santok, putranipun Bapak Narso saha Ibu Martini ingkang nandhang jalma Sukerta Untang Anting,
Muhammad Abidin, Umi Nur Solikah, putranipun Bapak Badri, Ibu Sumini, ingkang nandhang jalma Sekerta Kedono Kedini, Sri Utami, Sri Wahyuni, Nur Salim, Sri Widayati, Siti Ainunisa, putranipun Bapak Takim Ibu Tini, ingkang nandhang jalma Sekerta Pendawa Ipil-ipil, Rohmat Indrajaya, putranipun Bapak Parsiman almarhum saha Bu Siti Utami, ingkang nandhang jalma Sekerta Untang-anting. Eko Prasetyo, putranipun Bapak Sutino Ibu Yasimah, ingkang nandhang jalma Sekerta Untang-anting. Ferry Hidayat, Vicky Restiawan, putranipun Bapak Suprapto Ibu Karsi, ingkang nandhang jalma Sekerta Joko Telon. Anissa Putri Rihadatul Ais, putranipun Bapak Sumantri Ibu Isanah, ingkang nandhang jalma Sekerta Anting-anting. Muhammad Zainal Abidin Farida Agustina, putranipun Bapak Munaris Ibu Kuza Emah, ingkang nandhang jalma Sekerta Kedono Kedini. Si Yusfiah saha Sintia, putranipun Bapak Suradi Ibu Samini, ingkang nandhang jalma Sekerta Kembang Sepasan. Teguh Prajogo, putranipun Bapak Kardi almarhum, Ibu Whitney almarhum Untang-anting. Bagus Bobi Arfandi, Bagus Banjar Ervandi, Mada Gilar Ega Putra, putranipun Bapak Subakir Riko saha Ibu Lilis Suryani, ingkang nandhang jalma Sekerta Joko Telon. Deni Anissa Ipong Arga Dinata, putranipun Bapak Amir saha Ibu Poni, ingkang nandhang jalma Sekerta Kedini Kedono. Sugiati, putranipun Bapak Marmi saha Ibu Parinem, ingkang nandhang jalma Sekerta Anting-anting. Wevi Rosikun Dwi Astaningrum, putranipun Bapak Asmuji Ibu Siti Nurnani, ingkang nandhang jalma Sekerta Kedono Kedini. Firmansyah, putranipun Bapak Latif Ibu Sukarsih, ingkang nandhang jalma Sekerta Untang-anting. Firmansyah Anggoro Kasih. Muhammad Edi Purwanto Dwi Umi Nurjanah, Muhammad Nasiruddin, putranipun Bapak Muhammad Nur saha Ibu Sriwanti, ingkang nandhang jalma Sekerta Sendang Kapit Pancuran. Novianti, putranipun Bapak Yadi Ibu Mitun, ingkang nandhang jalma Sekerta Anting-anting. Gaguk Prasetyo Zakiatul Nur Rohim, putranipun Bapak Tarsan Ibu Darinah, Uger Lawang. Ahmad Fatoni Ica Zumrotul Azizah, putranipun Bapak Muhammad Kolik Ibu Kunindar, ingkang nandhang jalma Sekerta Kedono Kedini. Lasmiatun saha Parnadi, putranipun Bapak Julaini Ibu Yatmi, ingkang nandhang jalma Sekerta Kedini Kedono. Ifung Edis Kurniawan, putranipun Bapak Gasir Ibu Siswati Untang-anting. Lupiah Sri Wulandari Meli Dila Puspita, putranipun Bapak Tarmin Ibu Siti Aminah Perawan Telon. Mei Wijayanti, putranipun Bapak Yahudi Ibu Harti Anting-anting. Joko Suwarno saha Budi Prastyo, putranipun Bapak Jasman saha Ibu Harti Uger Lawang. Sampurno, putranipun Bapak Lasman saha Ibu Harti Buang Sengkolo. Idayati Rohim Rahmat Purnomo M. Abdul Aziz, putranipun Bapak Sardi Ibu Winarsih.
ingkang nandhang jalma sukerta Idayati Anggara Kasih Rohim Kembar saha Anggara Kasih Rahmat Purnomo Kembar saha Anggara Kasih M Abdul Aziz Anggara Kasih Astuti saha Siti Murtaningsih putranipun Bapak Karim Ibu Kasminten Kembang Sepasang Eko Prasetyo Aris Setyaningrum putranipun Bapak Sukirno Ibu Kasti Kedono Kedini Yatono Sri Lestari putranipun Bapak Maji so Ibu Yatmi Kedono Kedini Andri Wiyanto Riki Hana Wijayanti putranipun Bapak Sarji Ibu Supriyati Kedono Kedini Hengki Pradana Eva Dwi Chandra Kelana putranipun Bapak Yakun Ibu Watimu Uger Lawang Muhammad Solikin Andrian saha Nuriski putranipun Bapak Kusmadi Ibu Winarti Joko Telon Siti Muryani saha Winarsih putranipun Bapak Musidik Ibu Sumiah Kembang Sepasang Piping Wisnuwardani Tegar Kukuh Kusdwi Mukti putranipun Bapak Suraji Ibu Sulistiani Uger Lawang Patut Sri Rahayu Gunawan Adi Saputro putranipun Bapak Wardi Ibu Jamusri Kedini Kedono Yongki Saputra Arya Wahyu Saputra putranipun Bapak Jumadi Ibu Dasri Uger Lawang Bella Nurul Septiana Romadoni putranipun Bapak Hadi Prayitno Ibu Sri Sunarti Anting Kenzi Raditya Adinata putranipun Bapak Hairul Hamidi Ibu Wahyu Munati Anggara Kasih Radbasari putranipun Bapak Samijan Ibu Kasinem Anting Didik Pujianto putranipun Bapak Kadar Ismanto Ibu Suntirah Untang Anting Vanji Chandra Sukma Hans Nilo Wardana putranipun Bapak Budi Sutiarto Ibu Rini Anggarwati Uger Lawang Muhammad Andi Wiranto putranipun Bapak M Kusairi Ibu Winarsih Untang Anting Aditya Nisfu Syahbana Ari Koirul Ihwan putranipun Bapak Muslim Ibu Warmi Uger Lawang Ferry Andri Setiawan Devi Nurmalita putranipun Bapak Sumono Ibu Siri Rezeki Kedono Kedini Elsa Widya Putri Randy Cahya Adipta putranipun Bapak Gatot Priyanto Ibu Siti Supatmi Kedini Kedono Muhammad Mulyono Kisnandar Winoto Karnoto saha Tutik putranipun Bapak Sukait Nio Ibu Rakinah Pendawa 5 Muhammad Mulyono Kisnandar Winoto Karnoto saha Tutik putranipun Bapak Sukait Nio saha Ibu Rakinah Pendawa ngedangke Rudianto Rujit Irawan putranipun Bapak Kusno Ibu Runtini Uger Lawang Alfi Nur Fadilah Lailatul Istakam Midaatin putranipun Bapak Samian Ibu Marpuatin Kembang Sepasang Eni Fitria Kurniawati putranipun Bapak Rasno Ibu Sarpi Anting Permadi Bilal Atalah putranipun Bapak M Koirul Kafid so Ibu Kartika Kusumawardani Anggara Kasih Sonia Indah Putri putranipun Bapak Sutomo Ibu Paisah Anting Salim so Musafa so Heru Prasetyo putranipun Bapak Ngudiono Ibu Lasiem Joko Telon
Alfian Septa Utama, Danasti Putri Utama, Satrio Bintang Pamungkas, putranipun Bapak Bambang Priyono, Ibu Epi Sulin, Sendang Kapit Pancuran, Riki Rusdiansah, putranipun Bapak Rusdiono, Ibu Ana Kastuni, Ontang Anting, Cindy Novika, putranipun Bapak Kasirin, Ibu Ngartiningsih Anting Anting, Muhammad Wahid Wahyudi, putranipun Bapak Agus Salim, Ibu Windarco, Ibu Windarti, Ontang Anting, Agus Widya Firmansyah, Zozalfa Zayatul Hawa, putranipun Bapak Supaji, Ibu Nyamiati, Kedono Kedini, Munajir Sulistiowati, putran Bapak Sutrisno, Ibu Mintri, Kedono Kedini, Rian Muslimin, putranipun Bapak Wiji, Ibu Mujiningsih, Ontang Anting, Lika Sulistiani, Ferry Dwi Cahyanto, putranipun Bapak Abdul Bukhari, Ibu Sulastri, Kedini Kedono, Siwa Aditya Saputra, putranipun Bapak Juyanto, Ibu Dwi Purwanti, Anggoro Kasih, Dewi Ervina Putri, Ali Maskur Musa, putranipun Bapak Putra Afif, Ibu Erni Susilowati, Kedini Kedono, Utami Vera Cornelia, Muhammad Rian Effendi, Marvel Andika, putranipun Bapak Sujian, Ibu Ratri, Mbuang Sengkolo, Hesti Pegiatun, putranipun Bapak Supriyanto, Ibu Kasriatun, ingkang nandhang Jalma Sukerto Anting Anting, Danan Wartini Soyanto, putranipun Bapak Lagi, Ibu Jami, Sendang Kapit Pancuran, Sri Wahyuningsih Tutpuri Handayani, putranipun Bapak Pasiran, Ibu Mini, ingkang nandhang Jalma Sukerto Kembang Sepasang, Dini Wahyu Ika Saputri, putranipun Bapak Saiban, Ibu Pujiati, Anting Anting, Vivi Atikasari, Soho Muhammad Diki Chandra Pratama, Soho Muhammad Faisal Adiwiguna, putranipun Bapak Imam Ghazali, Ibu Endang Pujastuti, Mbuang Sengkolo, Nadia Kusumawardhani, Anggita Zahra Martalivia, putranipun Bapak Heri Purwanto, Ibu Siti Sri Kismi, ingkang nandhang Jalma Sukerto Kembang Sepasang, Leli Nurida, putranipun Bapak Paimin, Ibu Sumi, Anting Anting, Siti Musarofah Reni Mitasari, putranipun Bapak Trimo almarhum, Ibu Raminem, Kembang Sepasang, Winda Arista Yeni Purwati, putranipun Bapak Sumani, Ibu Siti Aminah, Kembang Sepasang, Totok Luswanto Neli Alviviana, putranipun Bapak Suparman, Ibu Tumiati, Kedono Kedini, Didik Mustaqul Iksan, Devi Ayu Aprilia, putranipun Bapak Supriyono almarhum, Ibu Rukmini, Kedono Kedini, Fitriana Piki Prabowo, putranipun Bapak Purwanto, Ibu Gamisah, Kedini Kedono, Pujiati Mulyono, putranipun Bapak Karsani, Ibu Mundari, Kedini Kedono, Darsini Sopartini, putranipun Bapak Parmin, almarhum Ibu Damisah, Kembang Sepasang, Lina Nur Koiriah, Muhammad Ainun Najib, putranipun Bapak Nyamiran, Ibu Musripah, Kedini Kedono, Endrik, putranipun Bapak Swito, Ibu Handayani, Ontang Anting, Sri Handayani, Bapak Muhammad Nova Saputra, Sri Handayani Muhammad Nova Saputra, putranipun Bapak Urip, Ibu Sunarti, Kedini Kedono, Marmi
Maryam putranipun Bapak Tarimo Ibu Siti Aminah kembang sepasang. Kateni putranipun Bapak Kamijan Ibu Tarmijah ngrubuhke dandang. Imam Ghazali putranipun Bapak Kasmidin Ibu Wiji untang-anting. Sri Lestari Septi Eka Pratiwi putranipun Bapak Sunadi Bapak Sanadi so Ibu Muntiana kembang sepasang. Muhammad Arif Rizki Lukman Hakim putranipun Bapak Mugovar Ibu Asyah Uger Lawang. Muhammad Jikin putranipun Bapak Lanang so Ibu Alfiah untang-anting. Terate Purwita Galang Arung Samudra Bintang Aurelion Diani putranipun Bapak Lelono Budi Pracino so Ibu Diah Sri Mulyani Pancuran Kapit Sendang. Winda Istiana putranipun Bapak Tompo so Ibu Sarmini anting-anting. Indah Yuli Rahayu so Sulistyoningsih putranipun Bapak Suwondo almarhum so Ibu Sundari kembang sepasang. Muhammad Fauzi so Aditya Dwi Saputra putranipun Bapak Pujiono almarhum so Ibu Siti Umayyah Uger Lawang. Fuad Hasan Zainul Prasetyo Saiful Jamil putranipun Bapak Mulyadi so Ibu Sumini almarhum Joko Telon. Ari Sugiantoro Nino Anugrah Marfian putranipun Bapak Lugiono so Ibu Temuastuti Uger Lawang. Rudi Hantoko Rizky Nur Cahyani Ruri Jiah Prasinta putranipun Bapak Suparno so Ibu Sutrismi almarhum Mbuwang Sengkolo. Dwi Utami Mariono so Wisnu Diantoro putranipun Bapak Morsidik Ibu Parni Mbuwang Sengkolo. Eni putranipun Bapak Noto Ibu Narti anting-anting. Eka Dwi Santi putranipun Bapak Santoso so Ibu Sumiati anting-anting. Afnil Andi Septiawan Mustafa Deva Alfiowana putranipun Bapak Tompo Ibu Mujiati Uger Lawang. Supardi so Suwaji putranipun Bapak Parni almarhum so Ibu Laminten Uger Lawang. Edo Zulio Eka Pradana so Popi Dwi Melisia putranipun Bapak Juari Ibu Endang Setyorini Kedono Kedini. Mentar putranipun Bapak Parji Ibu Kasiem untang-anting. Rudianto putranipun Bapak Warijan Ibu Yasri untang-anting. Agung Sulaksono Taufikun Rohman putranipun Bapak Panidi so Ibu Sumiati Joko Telon. Panidi Sohomarno Panidi putranipun Bapak Samiran almarhum Ibu Trinem almarhum Anggoro Kasih. Marno putranipun Bapak Lodi almarhum so Ibu Marinten almarhum Anggoro Kasih. Arifin putranipun Bapak Safti almarhum so Ibu Sukarti almarhum Anggoro Kasih. Pungki Rizal Saputra putranipun Bapak Suwito so Ibu Parmi untang-anting. Wiwik Sri Utami so Widodo Agus Utomo putranipun Bapak Karyono Ibu Jailah Uger Lawang. Edi Supriyono so Epik Restiana putranipun Bapak Sumiran Ibu Suparti Kedono Kedini. Zainil Mustafa so Umi Saufiah Soho Abdul Muntolib putranipun Bapak Sutahar Ibu Jirah Sendang Kapit Pancuran. Leni Ayu Putriana so Rotum Mila putranipun Bapak Sukriyanto so Ibu Samining Irawati kembang sepasang. Tri Rian Aprilia so Diah Anggraini putranipun Bapak Sudirman Ibu Suswati kembang sepasang.
Angga Adi Prasetyo putranipun Bapak M Basir Chandra saha Ibu Tuti Indayani untang-anting. Didik Sutanto putran Bapak Tikno saha Ibu Supia almarhum untang-anting. Sri Haryanti saha Alfian Ihza Mahendra putranipun Bapak Rasimin Ibu Suwarni Kedini Kedono. Indah Setianingrum saha Amelia Kartika Dewi putranipun Bapak Sarwi Ibu Suminah Kembang Sepasang. Pita Nur Cahyani saha Muhammad Faizal Ramadan putranipun Bapak Matlim saha Ibu Sri Lestari Kedini Kedono. Siska Apriliana saha Nita Hardini putranipun Bapak Kiswardi Ibu Suswati Kembang Sepasang. Leni Maratus Solikah saha Andin Dwi Lutfi Afiatus Solikah putranipun Bapak Lasiman saha Ibu Tasmini Kembang Sepasang. Siti Umayyah Siti Uminarni Ulal Afiat putranipun Bapak Mustari Ibu Siti Absah Mbuwang Sengkolo. Listiani saha Patemi putranipun Bapak Saimo Ibu Pasri almarhum Kembang Sepasang. Muhammad Fatur Rahman putranipun Bapak Imam Maliki Ibu Rustika untang-anting. Edi Sugianto Abdul Amin putranipun Bapak Padiso Tasih Uger Lawang. Eri Rizky Faisal Elsa Dwi Sanatasari putranipun Bapak Suntoro Ibu Nuriah Kedono Kedini. Muhammad Ilham Setyo Budi putranipun Bapak Swito almarhum Ibu Siratun untang-anting. Pikdarti so Sintia Puspitasari putranipun Bapak Sasmuri Ibu Sumirah Kembang Sepasang. Muhammad Aldi Saputra putranipun Bapak Parlan Ibu Sasmi untang-anting. Suyati so Siti Nur Aminah putranipun Bapak Arasmin Ibu Sutini Kembang Sepasang. Gunawan Budiartono Brian Abigail putranipun Bapak Maslikan Ibu Tasmi Uger Lawang. Ayu Nopitasari Dwi Wulansari putranipun Bapak Wadi Ibu Rina Kembang Sepasang. Arya Febri Prasetyo putranipun Bapak M Salah Ibu Sismin untang-anting. Ika Mega Silvia Dwi Putri Mia Faula putranipun Bapak Syahid Wahyudi so Ibu Umiati almarhum Kembang Sepasang. Arista Eka Puspita putranipun Bapak Asminto Ibu Yuni anting-anting. Nani Indra Rukmana putranipun Bapak Siswo so Ibu Yayu Supraning anting-anting. Dinda Ayu Lestari putranipun Bapak Marli so Ibu Lailatul Mundiah anting-anting. Kuswanto putranipun Bapak Suntoro Ibu Kasih untang-anting. Seni Ardita Sucana Anr Wisnu Amboro putranipun Bapak Sugeng Riyadi Ibu Asih Retno Wulandari Kedini Kedono. Mia Puspita Rifa Al Farizi putranipun Bapak Kuswanto Ibu Muntiah Kedini Kedono. Awelia Karyanto putranipun Bapak Karyono Karyanto Ibu Jasri anting-anting. Siti Nurul Latifah Wahyu Setianingsih putranipun Bapak Pasidan Ibu Siti Purwati Kembang Sepasang. Ari Utami Dwi Sasmita putranipun Bapak Masrum Ibu Ngasri Kembang Sepasang. Septian Sosutiah putranipun Bapak Sunadi Ibu Warni Kedono Kedini. Nur Aifah putranipun Bapak Lasmono Ibu Muryani anting-anting. Sandri Wibowo Erviana Eli Susanti putranipun Bapak Sibun Siti Rupiah Kedono Kedini. Kiki Ajeng Aprilia
putranipun Bapak Suwarno Ibu Warinah anting-anting. Ari Kusuma Hanggara Angga Kusuma Adiwinata putranipun Bapak Julian Toro. Joko Susilo so Ibu Suwarni uger-uger lawang. Mustain so Yuliani putranipun Bapak Marlan so Ibu Atemi Kedono Kedini. Yunita Herinawati Anissa Wahyu Anggraini putranipun Bapak Marianto Ibu Sri Sukamti Kembang Sepasang. Dwinta Garnis Kurniasari Melita Sugianto putranipun Bapak Agung Sugianto Ibu Sri Rejeki Kembang Sepasang. Sumini putranipun Bapak Saiman Ibu Simpen ngrubuhke dandang. Abdul Manaf so Abdul Ridwan Nabawi putranipun Bapak Haji Jauni almarhum so Ibu Sri Utami uger lawang. Tatak Andi Pratama putranipun Bapak Budi Utomo Ibu Sri Wahyu Setyo Winarti untang anting. Muhammad Indro Budi Winarko putranipun Bapak Dasir Ibu Yunani Murwanti uger lawang. Antok Suryanto Darwanto putranipun Bapak Ngadimin Ibu Manirah uger lawang. Yatemi putranipun Bapak Kasmin almarhum so Ibu Ngatpi ngrubuhke dandang. Miftahul Ulum Fatimatus Zahrois Baitul putranipun Bapak Effendi Ibu Kuntamah Kembang Sepasang. Tiara Fatika Pesari putranipun Bapak Masud Ibu Tarminah anting-anting. Edi Jatmiko putranipun Bapak Rasmin Ibu Masripah Anggoro Kasih. Muhammad Hani Ibu Reska putranipun Bapak Marlan Ibu Sawini Kedono Kedini. Muniroh so Kafid so Ita Fatimah putranipun Bapak Ibrahim Bajuri almarhum so Ibu Mulfat Pancuran Kaapit Sendang. Linda Asmarawati Ratna Ayu Landari putranipun Bapak Sudirman Ibu Riatun Kembang Sepasang. Muhammad Mudi Purwanto Istriani Nurhayati Joko Prasetyo putranipun Bapak Mujiso Ibu Nur Marliah Sendang Kapit Pancuran. Diah Retno Mutia putranipun Bapak Sarman Suliso so Ibu Nyoni anting-anting. Yutri Yeni Ririn Rianingsih Leni Aprilia putranipun Bapak Kusni Ibu Saminten Prawan Telon. Supriyanto so Sri Wahyuni Mamik Wahyudi putranipun Bapak Warsidi Ibu Sukilah almarhum Sendang Kapit Pancuran. Luki Safi'i so Fernanda Fitri Vidiana Luki Safi'i putranipun Bapak Suwardi Ibu Ngatini untang anting. Fernanda Fitri Vidayana putranipun Bapak Anwar Yayu anting-anting so Ibu Yayu anting-anting. Nur Ahmad Said Eza Gilang Saputra putranipun Bapak Suminto Ibu Ginah Joko Telon. Suaras Sobarno putranipun Bapak Tarsan Ibu Laminten uger lawang. Hanita Anggraini Pandu Dewabrata putranipun Bapak Hadi Subroto so Ibu Eni Setiawati Kedini Kedono. Setiawan Budi Utomo Setiani Dwi Ratnawati Putri Arum Wardani putranipun Bapak Sarwedi so Ibu Sriatun Buang Sengkolo. Sumiati so Sukirno putranipun Bapak Syukur almarhum so Ibu Karti Kedini Kedono. Martono so Agus Purwanto putranipun Bapak Subari so Ibu Sutini uger lawang. Siti Lestari putranipun Bapak Darmaji Ibu Lasni anting-anting. Siska Widianti putranipun Bapak Tono Ibu Sunah anting-anting. Diki Putra Suryadi Yanata Sandi Januar
Dinata putranipun Bapak Suradi, Ibu Heri Endah Destiawati, uger-uger lawang. Handindi Jinggap Pramasti, Handindi Raya Pramasti, putranipun Bapak Sulino, so Ibu Ida Kembar. Handini Jinggap Pramati Anggara Kasih, Handini Raya Pramasti Anggara Kasih. Cipto Saha Cari, putranipun Bapak Tarso, Ibu Rasimah, uger-uger lawang. Agung Haryadi, Andi Prasetyo, Muhammad Indra Wijaya, putranipun Bapak Subandi, Ibu Yatemi, Joko Telon. Pardi putranipun Bapak Kliwon almarhum Ibu Tanem, Untang Anting. Imam Mahmudi, putranipun Bapak Murdiman almarhum Siti Kotimah, Untang Anting. Nyadia Pramesti Candraning Tias, Danindra Dimas Mahardika, putran Bapak Nyoto Utomo, Ibu Surti Ningsih Kedini Kedono. Thomas, putran Bapak Syukur Sartini, Untang Anting. Sunardi Masjid Sujiati, putran Bapak Tono Ibu Sunarti, Mbuang Sengkolo. Sujiati, putran Bapak Sarip Ibu Tasmina, ngrubahake dandang. Khalifatum Magfiroh, Muhammad Abu Zarin, Zulfa Masumah, putran Bapak Kolil Ibu Sulasih, Pancuran Kapit Sendang. Ari Romadoni, Syahrul Mujib, putranipun Bapak Surata Ibu Suprini, uger-uger lawang. Diki Widyawati, putran Bapak Widodo Ibu Puryati, anting-anting. Pateno Sutomo, Nurlin Sapari Tiwahyuni, putranipun Bapak Tijan almarhum Ibu Parni, Pendowo ngedangke. Lintang Chandra Permana, putran Bapak Imam Bukhari, so Ibu Putri Andayani, Untang Anting. Wahyu Eko Wibowo, Hendro Dwi Kartika Wijaya, Galang Bangkit Ramadan, putran Bapak Winarto Ibu Kuswati, Joko Telon. Fendi Agung Setiawan, putran Aldo Marik Maulana, putran Bapak Azhari, Ibu Dwin Handayani, uger-uger lawang. Darto Kastur, putranipun Bapak Paidin, Ibu Nyainem, uger-uger lawang. Sinur Puah Kolis Fikhi Ardianto, putran Bapak Nurtaji, Ibu Iswanti, Kedini Kedono. Didik Sugianto, putran Bapak Supanan, Ibu Rasawisih, Untang Anting. Sri Andini Pusparinda, putran Bapak Sarimun, Ibu Sriatun, Anggara Kasih. M. Kabib Nur Akiki, M. Fajar Aditya, putran Bapak Wardi, Ibu Yanti, uger-uger lawang. Bila Nia Novianti, putran Bapak Warju, Ibu Damisih, anting-anting. Oki Puspitasari, Zenis Setiani, putran Bapak Yasin, so Ibu Rumiati, Kembang Sepasang. Dwi Ratnawati, Roni Wicaksono, Putri Ambar Sari, Anita Tito Septiati, putran Bapak Sunarto, Ibu Emi Leswati, anting-anting. Reko Mujianto, Ahmad Rio Afandi, putranipun Bapak Reko Mujianto, putran Bapak Suwono Ibu Mujinem, Untang Anting. Ahmad Rio Afandi, putranipun Bapak Warjito Ibu Munati, Untang Anting. Melda Apriliawati, Melinda Nuriza Aulia, putran Bapak Wiji Wiharnanto, Ibu Lupi Fitria Herawati, Kembang Sepasang. Mistakul Anissa Cindy Rohimatun Nikmah Maisyai Wulansari, putran Bapak Wakimin, Ibu Patemi, Prawan Telon.
Devi Ratnawati, Andika Dwi Pratama, putra Bapak Suparman, Ibu Murten almarhum Kedini Kedono. Suparman, putra Bapak Panijah Anggoro Kasih. Bambang Irawan, Vivit Latifasari, putra Bapak Kirman, Ibu Padmi Kedono Kedini. Martini Soyuliawati, putra Bapak Marsono, Ibu Jumiati Kembang Sepasang. Agus Rifai, putra Bapak Salim Kasning Untang Anting. Muhammad Afandi Monika Setiavani, putra Bapak Muhammad Hadi almarhum Nini Sri Murtini Kedono Kedini. Supriyadi Nurul Hidayati Lia Novitasari, putra Bapak Lasiman Ibu Sumiati Buang Sengkolo. Oki Joko Susilo Grandes Amarindus Susilo, putra Bapak Susilo Hadi Susanto Ibu Siti Aisyah Uger Lawang. Ika Dwi Wahyuni Oki Ayu Widyastuti, putra Bapak Suprayitno Ibu Darni Kembang Sepasang. Teguh Nurdiono, putra Bapak Waridi Ibu Murnani Untang Anting. Purwanto, putra Bapak Sidi Ibu Kisnem Untang Anting. Bambang Setyobudi, putra Bapak Warnadi almarhum Ibu Sitini Untang Anting. Imam Wahyudi Gusnul Setiawan, putra Bapak Yaiman Ibu Sitini Uger Lawang. Krishna Sotanti Sopandu Dewangga Kristian Chandrawinata, putra Bapak Suyanto Ibu Nurul Saadah Buang Sengkolo. Rista Ima Alvina Putri, putra Bapak Koirul Imam Sodikin Ana. Rista Ima Alvina Putri, putra Bapak Koirul Iman Sodikin Soho Ibu Ana Anting.